bagiane Mbak Saras. Yen aku kangen karo sliramu. Kangen kalih Pak Tri. Tak alos-alos dek. Apa nih Mas? Fotomu neng dompetku. Yen aku kangen ada loro gitu. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Ayo Pak Tri. Opo kowe ra krasa? Ya krasa dek. Batin saben dino. Alhamdulillah. Ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa Pak Tri ra krasa? Batin saben dino. Krasa ya Pak Tri. Bakal ilang seneng ning hatiku. Median Ngawi terus spesial buat Cokro Manggilingan. Ginian. Median Ngawi. Asik Pak Tri, monggo bisa digoyang jempol. Bapak Ibu saya yang tamu sekejakan yang penenggan, nuwun sewu. Sautawi sinambing lagu sakon jajaki Abakura Production. Terminal Medion Ngawi kenanganku. Matur suwun Pak. Aku ngelaleki matur suwun Pak Tri. Cokro Manggilingan luar biasa. Iya deh. Terminal Medion Ngawi gentolanku. Ora bakalan aku ngaleki. Yo, hey, hey. Jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Sing sabar deh, kowe muamet Pak Tri. Ayo Pak Tri goyang mriki mawon lho Pak. Kuasanya Mas Kangen yo. Yen aku kangen karo sliramu. Tak alos-alos fotomu neng dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Juga yang memberikan momen untuk saudari ini bersama Abakura video syuting luar biasa top marka top. Kuasa Mas Kangen. Terminal Medion Ngawi kenanganku. Ora bakalan aku ngaleki. Biyen aku
tunggal dipinangkan Oke, siap. Nggih.